Aku mencolot terus. Kesel, kesel, kesel. Capek deh. Ya, jadi pocong ya ono ya ini. Begitu tahun mencolot terus. Pegel kabeh. Awakku pegel kabeh. Tekan iku asu kok malah dijuguk ki ngopo? Wes lah. Aku dungu kok. Gone desa sebelah ono tukang pijet sing jos. Jajal tak paranane tak njaluk pijet aku re. Dadi pocong mencolot. Sopo sih sing nyiptakno pocong kok kudu mencolot sekali-sekali mlayu numpak sepeda apa numpak becak ngono lho. Wes tak delikane sik. Awak lagi sobek ya pasien-pasiennya ya seperti ini gitu. Ini sampai bengi urung ana pasien teko. Muga-muga engko ana pasien teko nggo rezeki gedhe. Nggo dhuwit goib. Gak karung. Besok malah kena diwujud mobil sing rodane 8 pisan. Iya iki ngarolas bawane kok sepine ngene undang blinding ono opo iki kan apa-apa ono pasien teko bodi sing akeh alhamdulillah Iku apa? Omae. Iku apa ngene njaba? Jajal. Tak paranane. Kali suwe. Manungsa. Ayo mlayu. Aman nanti kue. Kau yang tolong. Kacau melayu. Woi, kacau melayu
mencolot terus. Belum, pijet. Pocong yo pijet. Iya, awakku kawet cilik semene tuwane mencolot terus. Pegel kabeh. Iya tak pijeti. Nek tulung aja diperkosa yo. Situ yang gue sapa? Oh, poconge biahi. Yo. Perkosa wong malah piye? Ih, Tak berdoa sih aku ben wedi. ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ora kowe cak. Ora. Lho, pocong ora mesti bismillah iki. Loh, aku kan muslim. Oh, muslim. Ya wis tak pijeti, tapi ana syaraté. Apa itu? Bayar aku Ya, ngakeh lho ya. ya. Soale iku ambumu iku lho. Iya. Yo ngene iki tau adus ora, Cok? Ya gak tahu. Ya, iki sik adus ngene. Potong-potongnya ya. Ya. Wis. Ndi sing lara ndi awakmu, Cok? Halo, sikilku. Kesel kabeh. Ngene sadurunge tak pijeti. Kenalan dhisik. Iya, Salaman. halaman. Kusik. Salaman wak sithik. Jenengmu sapa? Jenengku. Jeneng asli apa jeneng mangkal? Masa harus jeneng mangkal bareng? Iya, Mangkal nang mangkalmu. nang lampu bangjo kono. Oh, karo jaluk-jaluk ngono. Ora. Lha piye? Ya iku to nganggo tempolong. Cang. Kowe matimu dhisik kenapa? Aku matiku ketopel becak. Awet cilik, Umur piro? umur 3 tahun. Berarti layak kok. Anduk congkrang yo, nganu bajumu, kostummu. Lah piye? Kawet cilik ngasih semene tuwane. Dipocong ae kesel aku mencolot terus. Nah, ngene ku sekali-sekali ganti baju, dandana seragam nang kono, pinggir dalan. Gawe aja digawe pocong. Iki apa awakmu sing krasa lara ndi, Cong? Sikil. Ya, kok tak urute sikile. Ben ora mencolot-mencolot apa ben piye? Iya. Aku yo meh koyo liyane. Liyane dosa miber iso ngilang. Aku mencolot terus. Kesel. Capek deh. Lho kowe kok sakmene gedene kowe njaluk nyusu sapa kowe, Cong? Aku yang nyusu mbone kunti. Iki sing krasa pegel lak dicekane. Iki sikilku lho karo. Iya pocong ya anjene yo mencolot-mencolot. Nah, kebo yo brangkang. Nah iki kesleo iki tak nganu Iya. aja. Akang Salah asam urat. wah Nah, mesti kowe nyolongi gorengan terus ning bikin dalan. ora. Apa? Sithik. Hah? Sithik. Ayo. Aduh. Asam urat. Ono iki lho aku malah melu stres. Pocong asam urat. Wis aku kono. Kenapa? Ini masih lah ngawakmu asam urat ngene ben pegel-pegel ben ilang. Ben iso mencolot-mencolot meneh dulu. Aku nek wis ngombe jamu. Jamu apa jamune? Kalian kabel. Jamu beningan konslet iki. Enak ndi? Enak ulung. Wong cek pegel. Diurusno. Dek. Ya. Nah, dek. Eh. Mbul. Eh. Mbul. Eh. Nah, wis iso ngene kok. Kang. Pocong wis lalu sih sepatune terus ya, Cong. Oh, menika peciku aku buntu. Bahaya ya. Iyalah. Menemen ngene kayak nang salon. Salone apa ora? Mlayu kabeh. Iya, to mlayu. Iya, kowe yo ngono. Aku nang ku nang bulan ngono lho, Cong. Wes, wis mari. Ku dienggo latihan mencolot-mencolot. Iya. Hati-hati nek ana kalen. Iya. Nek keserione dina kalen ora. Iki wong iki. Ini malah kira pasien dudu akeh sih bayarane sik. Iya. Iya. Ya, Wih, akeh ketok iki. aki. Akeh iso hitung-hitung ora, Cong. Wah, lah jalah. Aki. Siji nule telu, Cong.
Iku piro nggone piro? Siji mulai telu. Tak tutuhi. Siji, Nah, loro, lho gabung. telu, papat. Aduh, kok gak iki saya. Ini kok kamu. Ya, aku tak balik ya. Ya, wis balik. Ya wes, aku tak jalan pamit. Iya, hati-hati. Ayo, Hmm, balik ya. balik ya. Dadah pocong. Dadah. Hati-hati ya. Loh.